Ayo ndekno kapiramu. Mebya. Iki Sunan Kudus. Sikra kang bala mengal lampu perang. Lampu perang kang sami angendali. Leratet witing kudu janyanggung sangen sahani. Duh Rama ingkang putra ketiwasan Kanjeng Rama. Kula mboten kiyat nyangga kramatipun Kanjeng Sunan Kudus Rama. Ingkang putra nyuwun dipun bantu dening paduka Kanjeng Rama. Anakku nggih bocah bagus sekar padha wonten ingkang adhawuh lungguh. Lungguh. Kowe iki satriya najan to ke bapakmu kaya ngene, ngerti kowe. Satriya kuwi nek nangis, ngerti ya? Loh tumiba ana ing apak kuwi ngger ngrontokake kulit ngremukake balung ngerti kowe nek tumiba nganti ana lemah dadi lemah sesangar kuwi tangise satriya oh mekaten Kanjeng Rama iya lajeng kesanipun panjenengan kados pundi iki sejarahe kepiye ngono kowe perang karo Sunan Kudus inggih Rama sedaya para santri kendang kaprayundang anggenipun perang tanding kelawan ingkang putra dumadakan Kanjeng Sunan Kudus maju ing paperangan Rama Sunan Kudus maju ing paperangan awulan kowe dikapakake kula dipun ajar dening Kanjeng Sunan Kudus Kanjeng Rama astagfirullahaladzim ya Allah Dewan karawan aki nyongko kejem Sunan Kudus astagfirullahaladzim ya Allah mbok ya ilingo sih ya. Apa sebabnya aku wani karo Sunan Kudus? Biyen Sunan Kudus kuwi sing ngomong winyong sing ngomong. Lah kok karo anake nyongko tega Sunan Kudus. Ya Allah Gusti ya Allah. Iki nek kaya ngene iki wong ora weruh karo kebesikane wong liya Sunan Kudus kuwi. Njur karepmu ingkang putra mboten saged nanggulangi kramating Sunan Kudus Kanjeng Rama aja kuwatir. Bapak iki ngerti apa sing Sunan Kudus, ngerti kowe? Wiwit nom nganti dadi wali sing ngomong kuwi bapakmu, ngerti? Oh, mekaten Rama. Ngono. Nek wis tak mong kaya ngono njur dadi wali, dadi ratu, dadi bupati nang Kudus. Ora eling karo aku, nggih ora eling karo aku ki semana-mana ki member kowe ya kuwi. Ayo tak latih demung, tak latih nyaron. Tedileng donge kene kok butuh mrono kaya kuwi. Ayo.
terus dikendang pak pelampung tak lampak tang dong kene mangkat niku orjen kok sembarangane kaya kuwi mulane aja wedi ngono lajeng kesanipun panjenengan kados pundi Rama maju ingkang putra boten mantun Rama aja muni ora wani nggih aja muni ora wani maju nek kowe ngantem Sunan Kudus ora digawe rasa mateka ilmune bapak ilmu ingkang menapa Kanjeng Rama nek Sunan Kudus diantem ora digawe rasa kowe maca bismillahirrahmanirrahim duaku antemen Sunan Kudus ora ngletak nang arepmu bapak kethon gulune matur nuwun Kapokeng modal titik doang udus. Lakon tumening pati bapakmu kan maksud saya. Ayo. Pokno kesektanmu. Ayo, ayo. Bismillahirrahmanirrahim tuaku. Amit Kanjeng Sunan. Segera kang bala tunggal lambo perang lambo pangkang sane angendali leretat beleting godo danyanggung sangencang nidi aku gumun kelawan anake Janus. Nalika mau perang tanding tak tembiling gledak ana ing ngarepanku. Tak gawe cilaka, tak gawe sepak sini manggoro. Maju maneh kalah karo aku. Ning barang mlayu maju maneh. Nembiling ora krasa. Ning barang matek bismillahirrahmanirrahim tuaku ngantem aku kaya pecah-pecah siraku. Iki ilmu ngopo iki? Gumun aku. Ngomong bismillah. Lah kok ya kramate gedhe temen kaya ngono. Oh, iki ilmune Janus kurang nata iki potongane. Henus. Nun, mrene. Maju rene. Bangun tidurku terus mandi. Pamangkosa iki habis mandiku tolong ibu membersihkan tempat tidurku jreng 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 isik gemutan lagu gue iki As isik yo bangun tidurku terus mandi nah, tidak lupa menggosok gigi habis mandiku tolong ibu membersihkan tempat tidurku kuwi nek basa Indonesia saiki wong nyong karo kowe iki wong Jawa nganggo basa Jawa lagune bangun tidur iso ora Ci rok lu
Terus bener. Membersihkan tempat tidurku. Aduh. Jebule as basa kuwi nek dipindah-pindah kuwi kok ya tekane ngono kaya kuwi ya as. Ayo membersihkan tempat tidurku. Basane Jawa ngresiki nggon turuku. Kaya kuwi ngono. Waduh nggawa gantar. Gantar dengomu kowe. Iki arep tak kanggo gawe mateni anakmu ngerti kowe. Oh, ngaten jenengan tega. Tega. Anakmu tega marang aku, ngantem aku nganti aku ora eling apa-apa, Nus. Aku takon karo kowe. Aku mung wujude krungu ilmu mung iki nembe iki. Bismillahirrahmanirrahim tuwaku, ngono. Ngantem aku kaya pecah sirahku. Kuwi ilmu apa kuwi, Nus? Nun, ilmu apa? Lah mbok iya jenengan iki kudune eling. Iki kaya niku, nggih napa? Sing jenenge ilmu Islam niku sak huruf niku mengandung khodan, mengku khodan. Aja meneh bismillah. Bismillah niku ilmu Islam sing paling dhuwur dhewe, sing paling barep kuwi bismillah. Sampeyan arep maca Fatihah ya maca bismillah, surat Ikhlas ya maca bismillah. Nggih napa? Bismillahirrahmanirrahim tuwaku tinimbang sampean sik tuwaku niku bismillah kula sampeyan kok lah mbok iya wong aja gawe kaya kuwi nggih aja gawe kisruwe bapak kula bapak niku tumindakan niku sae ngoten niku pati-pati bapak niku tak totake tak bantu ngoten niku den mbok iling sampean. Wiwit jaman kuno nate bapak mbelone wong salah. Nate mboten. Dieling-eling. Wiwit jaman kuno nganti seprene Canus ora tau mbela karo wong sing salah tak bela mesti wong bener den ngeten kowe den. Sampeyan kok. Lha mbok eling sik kowe. Sampeyan dadi wali sing ngomong ya kula bareng karo kula ngoten niku. Nggih. Wong kuwi kudu eling karo kebecikane wong liya. Pantesane bapak kuwi mbangun praja, nyembang praja, sampeyan iku kudune mbantu kowe kaya kowe ngerti kowe. Wong kok potongane kok ngopo sih kowe? Sembarangan. Nus pripun? Anakmu kandhani. Nganti ketiban gamanku kowe kelangan anak, ngerti kowe? Lah sopi dipun conto ngoten niku. Sing jeneng keramat iku den kuwi iki ndelok-ndelok ora njur keramate kuwi sakbenake dhewe iki ora. Sing nyawang kuwi keramate sing nyawang. Endi sing bener, endi sing ora. Najatun niki gedhe ampuh keramate ora kena nggo gawe edap-edapan. Nek niki niku gaman kuwi awas nggih. Niki duwe nyawa, duwe khodan. Mateni karo wong sing ora dosa, ora kelem. Sampeyan kok manggep opo sih jajal contoh semingkira kowe nggih